Agek males mangan sego, Cah. Lah iki gawe kue tiaw goreng ae. Koyoke kok pengen. Wis, ndang gawe ae. Siap no mie kue tiaw kering. Merek udah menjangan, pengen liyane ya iso, Cah. Langsung tumpangno wajan ning kompor, kei banyu nggo mine. Bariku gecekno bawang digeprek ae koyo ngene, terus diiris cilik-cilik. Sisihno genting iris oncelange yo, Cah. Iki diiris cilik-cilik ae koyo ngene. Bariku jajarno bawang irisan mang yo, Cah. Tapi pengen tukaran lho yo. Bar ngono nggo pelengkape iki udari sosis iris miring-miring ae kok ngene. Sing penting wonge gak miring, Cah. Karo pentol irisan pisan yo. Ngirise pentol aja akeh-akeh loro ae. Bariku tutuk nondok pitik terus diublek-ublek sampai kecampur koyo ngene. Pokoke endoke sampai ajur iki, Cah. Bar ngono irisno sawi sak gebok, dirajang lembut, dicacah ae. Karep pemlek nyacah, tambahi kul barang yo ben tambah akeh iki sayure. Iki engko sing marai rejo. Bariku tak deloki wajanku banyune mlebu iki mine tak coklek dadi loro tak jegurno engko bene gak kloloten nek ku mangan enteni sampai setengah medok ya, Cah. Iki engko bar langsung dientas ae disuntek sok grojo ditut bar ngono tumpangno wajan neh terus kei lengo sithik oseng-oseng nganti lengone panas jegurno ndok kopyokan mang terus diorek-orek kaya ngene orek-orek sing nganti rada suwe bariku cemplungno bawang irisan karo oncelange oreng-oreng neh sampai bawang ngembekan oncelang mang rambune seger ya, Cah. Nek wis rambune seger lagi sosis pentol karo sayurane mang dijegurno tambahi banyu sithik iki engko ya medhokno sayurane iki mang bariku nak wis medhok lah bumbone uyah micin gula tambahi saus tiram karo mrica kok gak kerikot iki, Cah. Oh alah anake cilik ngoceh ae oseng-oseng nggo ngratakno bumbone ya, Cah. Bariku keiro iku barang wis, Cah. Iki terus mine jegurno ae kabeh dioseng-oseng terus ditambahi kecap sithik ya diongseng-ongseng sampai kecampur rata, Cah. Ben rupane dadi kaya ngene lho ayu enteni sedya lho, Cah. Sampai iki mine wis mateng ndang dientas ae kon dhuwur wajan. Walah miku wis mateng nek pengen yo ndang gawe yo, Cah. Ayo bumbune simpel kok ya. Langsung tak toto ae ning piring, Cah. Iki miku sing wis mateng ki mang. Tak kei lombok ora tak iris iki, Cah, lombokku. Terus tak krutuki brambang goreng ae. Lah wis dadi miku. Cacingku wis awe-awe, Cah, ning jero weteng.